selama ini aku mangan ra njaluk kowe. Dadi urus ono uripmu dhewe-dhewe. Wis terbaik iki. Hah. Cacahe nek kon ngurusi uripe dhewe nang angel ra ngono. Aku mangan ra njaluk kowe, sing openi aku tuh kowe. Urus ono uripmu dhewe. Zaman ijen wis zaman edan, salah bener dadi omongan, padahal sifatnya dhewe rung mesti karuan. Aku mangan ra njaluk kowe, sing openi aku tuh kowe. Urus ono uripmu dhewe.
masuk.